Sampai iki kademen kok malah dimarah-marah. Mbok ya jangan marah-marah gitu. Bawane panas ki ngangeti dekne nek arep tak rangkul rak ya ora mungkin to, Mbak. Buka rebab. Ngagem bawa mboten? Non? Ngagem bawa. Pengen ngagem bawa. Nek jane ora arep akon bawane gandeng sampean wis takon ya bawanono. Lah kula niku taren kok. Ora, nek takon ngembet bawa berarti ya kudu bawa, ngono lho, Dik. Oh ngoten. Dong ora to? Heeh. Ya ampun marah-marah ngoten niku. Sopo sing muring? Sampai iki kademen kok malah dimarah-marah. Mbok ya jangan marah-marah gitu toh, Kak. Kayak iki ora nesu dasare ngono kae. Nek wong marah kuwi rak hawane panas to. Dadi ben perbawane panas ki ngangeti dekne nek arep tak rangkul rak ya ora mungkin to, Mbak. Kok rumasaku iki. Rada maju Nduk. Ya, Kek. Mane sinten, Nduk? Wilujeng dalu Mbak Waloya. Wilujeng dalu Nduk Cahayu. Ana bocah kok manise kaya ngene. Betul-betul nek iki bocah calon sing jos. Ndang apa? Ya nek usume adem ki wilane ya melu atles. Ya do ora gelem mekak to. Oh, piye to? Ya. Wangsulana lehku mbagekke, Nduk. Oh ya. Cakepane aja sing wis bejane awak mami kae cakepan pakem. Oh. Terus karepmu. Ayo isine cakepane mangsuli apa sing dadi lehku mbagekke karo kowe? Ya, ora anakku sibluk padha becik, kowe marakane ngarsa. Ya. Kowe rene karo Maka. Ya. Nglipur para miyarsa budaya mugi mangke rahayu ing Purwomadya wasana. Kuwi pikiran golek ana. Ya. Aku mak iya. Aku rak sinden to mak. Iya. Dadi kowe sing ayo aja gur nyekel kemul kek kage mikir. Oh iya. Oh iya seto mak tak pikire. Nggo mikir, sirah semono gedene iki nggo mikir. Iya. Aja gur nggo cekelan bojomu tok. Iya, iya. Wis sirahku isih pedes e, Mak. Ah ngopo? Dijambaki karo Mas Moko. Kowe iki sinden mangkat wayangan ngejak anak bojo ki rak ya lagi kowe. Ah ngopo? Lho nek anak Mas Moko ki rak ya anakmu ya bojomu to kae? Heeh. Lah ngopo kok to arane anak bojo? Lah nek ibu kuwi rak wajibe menehi asi ning anak. Iya. Lah gek kowe iki rak bojone Mas Moko rak ngono. Iya. Terus ayo diwangsuli ketemu ra Nduk ketemu ra ora mak wajan buntu nalarku ya wis ora apa-apa men diwangsuli Mas Parjo wae ya oh ya mergo mau sing girongi paling semangat iya wis jan nyandak swara dhuwur banget ayo Mas Parjo iya ketoke mengawan didapuk nabuh apa kowe mak mbuh nyaron apa nyelentrem kowe mah aja nek nyelentrem bubrahke wong janturan ko nyaron to mengawan heeh inson karo aji dadi ki penyaron kok do setanting kabeh ngono kan iya incone Mas Aji kae to sing awake cilik kae disoting Mas Aji kae disoting men tenan malah mbok yo ijen ki liyane ngono lho apa ya apa bosmu ki ora kenal aku gare omong nderekke Pak Usup ngono oke ngono aja ijen sing ayo Pak Parjo ilangane iki padha sesuai pakem iya ya karo ngenteni Mbah Waloya ben ngangeti sikik iya lah ngopo lah engko nek ora dianglo ora diangeti ora direk engko mah ora iso ngono lah ngopo lah beku mengkeret oh. Mangga Mas Parjo mugi sedaya ra
iki sing mirsani piyai sing pirsa gendring kabeh. Ya, sing rawuh ki ya seniman-seniman akeh. Ya, kowe mau kudune munggah kok medun ki kepiye karepe? Piye mau cakepane? Nano nino. Angon. Nek wis ora apa-apa wis kebacut. Apa ya arep di ya ora apa-apa, Mak. Ya, nggo pembelajaran ke depane. Iya. 30%. Iki kok aku nemu jepet akeh banget ki nang kene iki. Mbak sapa ya iki ya? Wo, dalange mengawan ta. Jepetan to, Mbak? Apa nganggo kamisol e mayang? Oh, ngono ta. Iya. Ya Pak Parjo, terus ke. Kuwi kakange iki kon ngewangi to, nek ngelingke ngono kon ngewangi ngelingke. Iya, kakange sing. Kae iki ketoke sengit kok. Karo adine sengit. Lah ngopo? Bayare luwih gedhe. Wo, ayo. Biyen aku wis diancam, camkan. Ayo. Sadaya para Matur nuwun, Pak. Iya. Ngene iki mau ngelanyahke, Nduk. Ya. Mergo nek dalang-dalang jaman biyen iki cakepan Asmarandana kuwi ya spontan ning panggung kaya ngene iki mau. Oh iya. Nggih, monggo. Ana wong klakson kok di. Lah ya nglakson ngeruwi ya tak ruwi genti. Sowan mrene, Nduk. Ya. Ngursane warga masyarakat iki tek hampir mlabar Yayah Samudra Tatanpa Tepi. Padha nekseni awake dhewe nggone nglakoni apa kang dadi dawuh para warga masyarakat ing dusun Krangean, Desa Ngablak, Kecamatan Ngablak, Kabupaten Magelang kene. Ya. Dalam rangka adicara saparan utawa merti dusun Krangean lho. Oh ya. Iki wis rak ya wis dadi adat lan tradisi setiap tahun. Oh ya. Iki kudu ditindakake. Oh ya, Mak. Dengan semboyan Krangean nyaman. Ingkang tegese nek nyaman kuwi ya nyawiji, ya amrih murakapi lan andayani. Wah iya. Kewalik, Mak. Kewalik piye? Wong ki nek gelem nyawiji, amrih murakapi lan dayani kuwi mengko tembene bakale nyaman. Iya kuwi mewujudkan harapan ora kok kewalik. Lho lah iya. Nek kewalik ki ya ora nyaman. Nyaman wae, sing penting ora tujuane golek nyaman. Oh iya. Matur nuwun, Mak. Iki semboyan sing luar biasa nek diterapke kanggo kanca-kanca awake dhewe. Lah ngopo? Kanca-kancane awake dhewe iki ya wis suwe nderekke aku karo sliramu. Iya. Ki jerone pirang-pirang taun nderekke iki ya mesti ana regejekan siji lan loro. Iya. Kuwi tulung cah semboyan nyaman iki dienggo nyawiji amrih murakapi lan dayani. Oh iya, ndayani pengarepe ya ndayani aku ya ndayani kanca-kanca pribadi masing-masing. Oh iya. Dadi aja do meren, Mas Pardi aja meri karo adine ngono. Nggih, camkan itu ya. Nah. Iya, aja do meri, pokoke awake dhewe iki satu kesatuan. Sinden, wiyaga, dalang, panjak wayang, panjak iki peniti gamelan, tukang nyimping wayang kuwi satu kesatuan. Ya, kelebu tukang son kuwi satu kesatuan. Iya, Mak. Kabeh tim syuting kuwi satu kesatuan. Ayo do nyawiji cah ben nyaman bareng. Oh iya. Bersatu padu ngono. Bersatu padu ora padu. Nek sing padu ki sing bengi ki ora mangkat. Oh iya. Lah ngopo ngabotke ya pancen kuwi dawuh saka pusat panjenengane Mas Juwang doblehin kencana kuwi dadi juri festival, Nduk. Weh, elok-elok. Matur nuwun Bu Suhin rawuh kalian
Joko Sembung. Iya. Joko Sembung enek lagune lho. Apa? Joko Sembung elae-elo kae. Lagune kuwi to. Ya engko diaturi jumeneng. Ndongake mau wis mangayu bagya kok ya. Iya. Warga masyarakat Krangean sak pungkure nindakake adat tradisi merti dusun utawa saparan. Ayo nyuwun ngersane Gusti, Gusti Allah maringi karaharjan, maringi katentreman ngersane warga masyarakat Krangean. Amin. Digampangi nggone ngupadi marang kaberkahan, digampangi nggone golek rejeki para warga masyarakat. Amin. Ora lokak malah kebak. Amin, Mak. Sartane ndedonga. Sri Semara bumi ingkang mapan ana ing bumi Krangean kene tambah le semulur nggone ngurung kepilan ngayomi warga masyarakat ing laladan dusun Krangean. Allahumma amin. Panene melimpah hasil apik kabeh para tani ing among kesma ingkang mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukun sewu tuh ngrembaka. Amin. Kene iki mayoritas sayur ya ana seperangan sing pari, Nduk. Oh iya. Malah aku yo ngaturke panuwun ngursane para bapak-bapak panitia utamane Pak Kepala Dusun sing mau wis keparing-paring dawuh. Iya. Nalika semana rawuh ning omah ki tanpa WA, tanpa ngabari. Iya. Ming teko-teko jedul. Oh iya. Jedul gawake sayur kentang ki biyuh. Sak bathuke sinden-sinden kuwi. Iya. Mak iya tenan kuwi estu. Oh iya luar biasa berkah kanggoku. Oh iya uga berkah kanggo keluarga kadang-kadang panitia. Matur nuwun. Sehat selalu warga masyarakat. Amin. Ki salam-salam nggo sedaya warga masyarakat. Salam busana. Iya. Sedaya warga masyarakat Krangean ki mau sithik penontone. Lah ngopo? Sore mau ya pancen tamu ki padat. Ya, nek merti dusun ngene wis ngungkuli bodo. Ya ora mokal ora maido. Mudah-mudahan karang taruna ingkang padha kompak, bapak-bapak panitia uga kanggo paguyuban Pandemen Dalang Yusuf dan pamirsa live streaming YouTube. Terima kasih yang selalu bijak dalam berkomentarisasi. Nek ana sing elek ya dikritik, sing membangun. Ya. Nek ana sing apik ya ayo do dinikmati bareng-bareng. Oh iya. Kaya sindene iki apik kabeh mula sok dinikmati bareng-bareng kuwi. Iya, Mak. Suarane karo karyane. Iya. Ki ana sinden sing beda dhewe seragame, Nduk. Oh iya. Kok iso? Etan tak beda seragame. Iya. Kuwi aku sing nukokke kok. Oh iya ta. Ora usah ditutupi kemul. Senengane kok. Iya. Ya engko ben ya men beda dhewe men cerak dalang ki ketoke kaya gawan dalang, men ketoke kuwi mau kaya melu mobile dalang ngono lho. Le mangkat arep melu bis kae. Iya. Wong ya guru wong ki men ngrasani kok. Oh iya. Kaya ketoke demenane dalange kae. Lambemu ora guyon. Oh iya. Ora mungkin aku nglakoni sing ora temenan. Ya Pak Dewaloya karo Mbak Desuhin ben tindak panggung. Iya. Kaya nganggo jaket ketoke. Iya. Ya kademen lho ya, Mak. Kademen tur wis suwe ora entuk kehangatan Bu Desuhin kae. Iya. Kok kaya disusul karo Mas Yudi. Heeh. Wah jane dan kok. Ngapa? Mengawan setengah aku turu ditelepon. Dian iki wong ki ora ngerti wong lagi turu. Ha ya apa ya ngerti wong nek kowe lagi turu ki ora. Ditelepon mongko notifikasiku rak nada deringku ki sing ngono kae rak mbreboke kuping. Iya. Iya. Ya diaturi tindak panggung Mbah Joko Sembung karo Mbak Desuhin. Ya. Sepote serampat wae ya, Mak. Ya ben ora do kademen ben sumuk. Oh ya, ya, ca. Blak entak.
Mesake wis sepuh. Wong digameli rasane kaya ngapa juga ya ming ae oh. Meng kaya ora ndek effort kae. Sik tak. Salam. Pripun? Waduh. Kok kaya jenengan ki macak Jet Li apa pripun? Macak astronot apa macak Jet Li? Lambiku copoten Pak nih. Iki wong sayang. Iya, jan jaketan. Jakete kok ya. Lah kok jotara diblejeti kabeh. Wah, ngete. Lah iya sampean rasa ngeloni aku, ngeloni kuwi kena. Oh, ngeloni kono ya Bu ya. Mosok kon ndek bojo kon ngeloni jaket. Ya, sapa sembrono. Dititipke kono kok ya ora. Iya. Iki biyen aku nggo jaket tau kleru ning nggon ekerine ndek iponge. Ini Mas. Walah, oh lah ya ning kono malah kerasan. Terangane ta, katerangane ngono ta. Iya. Dasare kowe iki nek ra karo aku ngono kuwi ya. Nang apa? Mosok klambi ya kleru. Nggih. Celana kleru. Heeh. Iki rak jenenge wong alah ngono kok sampean iki kok ya ngeloki aku. Ah wong sampean dhewe anggar lunga pentase mulih mangkat katokan mulih ra katokan kok. Ayo, jelaske. Nganggo sarung wong kathoki cetha kecantel pakiyu. Kok pakiyu? Pakiyu apa? Paku. Paku ki lho. Nggih. Kula nuwun Mbok Cange. Mangga. Kula nuwun Mbak. Mangga Budhe Suwin kalian Pak Joko Sembung. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sowan ngene Pak Duko. Nggih, Pak Kadus napa Pak Duko nek cara mriki? Nek iki Kadus napa Duko, Pak? Oh, Pak Kadus. Pak Kadus. Heeh. Piyayine gagah tur ya lomo, pradah. Ha iya. Wis Gumon ta sampean? ora. Nggih. Masa kok sengak to aja omongan apik-apik. Wong ngalem ki biasane gumon kok jenengan ora niku lho. Lah nggih. Ngalem ya ora kudu gumun to. Ngalem pokoke sing penting ki apik. Kene rodok cedhak kene lho. Wah, ademe pol nganti aku adus wis jaketan saking. Aku jane iki agi watuk lho Pak Ne. Nek ya mergo tanggung jawab ya iso sowan rene. Ngene, kowe watuk to? Takono sinden-sinden ki mbiyen watuk sing nambani aku. Hah? Kowe nek gugu tombo tak tambani tenan. Syarat. Wong obatmu ora tau ana sing tijab nyang aku kok. Kowe ning nek saiki tijab Apa? glugut pring. Ketok kerok. Nek sendok, nek jarang sithik nek uyah. Ombenen. Genah mari. Jelas. Tenan kuwi. Wah, mari. Wis sapa ya sing ngomong? Sing ngomong wong edan pinggir dalan lho. Ora wong edane kok gugu. Lah kene kok watuk wae wong urip kok liyane watuk kuwi lho. Nggih niki wajane rak bar gawe. Lah pripun? Gede cilike niku ngomah niku resepsi. Weh, Mbah Halo ya. Kok ora ngundangi aku? Wah, mboten enten sing kula undang lah, soalnya mantene niku kakang kula to. Nggih. Kuwi umure pun 75. Umure wis sekitar 80 kurang seprapat. Kok nganggo kurang seprapat? Nggih ya nun sewu ya kira piye-piye. Nggih. Kakang kula niku Kanca-kanca mboten diulemi nyun nek ngapunten. rada rapati anu peningale niku rada Nggih. nek bengi niku jan pet ora ngerti apa-apa. Lah kok ngomong aku golekno bojo wae. Nggih. Wis rasa Kang, iki ora pati weruh kok malah diapusi aku. Ora aku kepengin ndek keturunan. Wah, rasa turunan tanjakan wae aku. Tegese turunan ki Anak tedak turun ngono lho. lajring wong omah-omah lho. Lah iya ya. Tali ning katresnan ki anak ngono lho. Ya wis gandeng kakangku ya tak golekke judu. Heeh. Wedok ya sifat genep. Akhire Dijabke karo Pak Naib lugu lho nyekseni. Wonge ya kriyip-kriyip ora patek urung kae. Terus jenenge Janggel. Kok Janggel? Ate jeneng kok Janggel? Janggel. Kakangmu ki jenenge Janggel? Ya iya. Untuk kowe kurang jeneng. Wah, lah Janggel ki jagung nek orang Janggel apa ya ora mawut-mawut. Terus jenenge Janggel. Janggel no. Nggih Pak Naib. Wis tak ijabke, nggih. Bojomu ayu, nggih kula ngerti. Ngerti saka ngendi? Lah niki ambune. Ngono. Buat tenan. Terus Wah aku wis kelakon ijab malam pertama. Nggih.
Rak kamare cedhak aku. Nggih. Aku yo nyedhaki aja-aja kakangku dihapusi aku ngono. Yo ngawur sampean yen malam pertama kok malah kok indik. Walah yo ora ngindik ning guru. Ngrungokke. Suarane iki sengok. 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 Sengok lah kok. Suara apa? Muni ngene kakangku. Piye? Dik, aku mbatin buah mesra ya ngono. Dik, pipimu kok alus temen sengok. Sengok. Lah kok sing wedok niki bokong Mas. Ya berarti can ora weruh kok. Ya rumasane iki ya pipi ngamuk sengak sing kok. Sing wedok muni niki bokong Mas. Gak aku muni larak tenan to aku. Wong ngoy. Kaya tegel-tegele lho sampean ki. Tenan to goblasuk to Kang aku. Aku ki wis ngiguhke apik ning Ya wemen yo. ning Yesman ning nyatane saiki yo wah tenan wah. Bahagia saiki. Anake wayu-wayu bagus-bagus. Anake Kakang. Terus tak nek Kang. Lah kok iki yo mung kaya aku elek kok. Anakmu ayu bagus-bagus yo. Lek muni gampang. Lah tanggoku bagus-bagus lho. Terus karo Maksud lo. oh batin kok. Batin dadi wong iki nek batin wong sengit iki ndulit. Wong batin kadang-kadang nek wong seneng iki iso keturunan. Iya, bener. Nggih, pokoke nderek mangayu bagya mutahe. Heeh. Gendeng niki wau wonten nek cara Gunung Kidul niku rasul, nek niki saparan utawi merti dusun. Nggih. Wau siang nggih sampun ngawontenaken wayangan. Dalange coba mau. Sing ngedram ngono. Ki Brontosaurus. Ya. Sik, iki eneng pinese lho iki. Ngene apa? Waduh. Waduh. Tenan. Bojoku kena pinus. Kloro lho cilik wae. Aduh, lha biasane ora semene ora apa-apa kok wis. Biasane malah paku usuk Nggih, kae. pokoke mugi-mugi pinaringan Bagas Waras kali sing sampe kala warga ing mriki guyub rukun, Amin. sembuh ingkang ginayuh sembodo Sembodo ingkang kang den. sinedya. Amin Amin. amin. Nggih. Mbok Desuhin minta pinus ya wis ora lara piye wong kapal tok. Iki Gunung Kidul niku rak sugih ta malahan. Lah nggih. Sugih kapal. Bojo kula ku sugih ngendi ning kapale. Malahan selip kok lek. Kuwi malah deruk-deruk ngopo, Mbah? Iya akeh banget iki. Golekno wesi brani. Lah kek kepiye? Nggo nglacak iki lho sing wesi to. Bojoku nggih, ora apa-apa ngiring ati-ati. Derek mangayu bagya ing sepisan ing kaping kalih matur sembah nuwun kula saged sowan mriki sarengan kalian Bapak Ibu sedaya wonten Pak RT, Pak Duko, Pak RW, terus Pak Lurah, pokoke Pak Kepala Sami Dusun nyelpak wonten mriki Pak. Pak Kepala Desa, Pak RT, Pak Kepala Desa, Pak Kepala Desa itu daerah kepala daerah tingkat 4. Oh, Kalau RT itu kepala daerah tingkat 7. lho kok malah dhuwur RT? Heeh. Gubernur tingkat 1. Bupati daerah tingkat 2. Terus Penewu atau camat tingkat 3. Ketiga. Lurah, Kepala Empat. daerah tingkat 4. Duko, Kepala dusun kepala daerah tingkat 5. RW kepala daerah tingkat 6. RT kepala daerah tingkat 7. Oh. Jadi sesuk nang sambutan kepala daerah tingkat 7 RT sing sing maju. Berbahagialah yang menjadi Pak RT. Ayo wibawa kok kowe. Iya, nggih. Nggih. Tetembangan, Mbah. Nah, Suka. ngoten. monggo. Suka parisuka. Nggih, enten pamundutan. Wonten. Napa? Wonten ing WA Nggih. sederek kula Pakde kula kakange Pak Parjo adine Pak Pardi niku nyuwun tembange rengu. Oh, nggih. Sinten keng badhe nyelirani monggo rengu. Ya engko sik iki lagi tak waca salah Diwaca siji sik. ngono lho. Lah ya diwaca Dibaca ya. dulu. Ora urung kowe didapuk. Aku wis hafal wong mau wis WA kok. Ora ngono. nggih. Iya, ya ki sindene dijak ngadeg ben Nggih. ora guru kemulan wae ora. Ben anget. Iya, Ya ngono kuwi. Wis ketok. Wis ketok kepiye? Mbah wedok angger kademen lho deloken. Kabeh tunggu selimut. Ngene. Ngene iki. Soale pusat panas iki beda-beda. Ora kok sik tak urus kowe. Urusan. Kok pusat panasnya beda-beda Ya iki? wong Piyayi Putri ki nek kademen. Heeh. Nek Piyayi Kakung mesti Pusate dhewe-dhewe to. ya beda-beda. Lah kayak pusate maksudnya? Lah ya pusat panas ki dadi kehangatan nek wong wedok di Ning kene iki. pusat kehangatan. Nek Nek kakung? Mesti ngempet tangan ngene iki. Lah iya. Mulane nggonamu ki nek dindelit seret ngono iso umum. Ngawur.
Ayo Mbak ngadeg Mbak. Monggo. Sing cerak dalang kuwi. Oh, niki. Asmane sapa? Ya men Mbah Lalu yo men ngerti asmane men Ya kenalan kene dhewe. tak tepungke mumpung isih nang gilingan buka. Rumangsamu gaplek apa piye? Gua nek gaplek kene iki tenah yo kepiye kok yo. Ditulungi ora? Iki kene-kene tak singkirne engko ndak tapene iki dadi kecotan. Oh, ora kok apa ana proses fermentasi kok tambah. Ya mbuh ora ngerti kene. Ayo alon rasa rak tenan to. Kowe iki ngeyel, arep diturungi simbah wae ora gelem kene. Ah sampean ki nek nulungi ya dadak ya demok. Lah ora tulung disihir. Kekuatan sihir. Anggep wae ya bener kok ya demok. Asmane sinten, Nduk? Wilujeng dalu Mbak Walo ya. Wilujeng dalu Nduk Cahyu. Ana bocah kok manise kaya ngene. Betul-betul nek iki bocah calon sing jos. Lah cilik amu biyen iki gudike rendel kaya ora. Ngene Kok kaya saiki ya kucing to, Mbah. Gudike. Jare didusi nganggo apa biyen? Lah kowe Lerak. Didusi nganggo lerak biyen. Nganggo uyah jare. mboten bocange. Mboten ta. Niki riyen nggih mboten ngeten niki nggih mboten ngoten nika. Nggih. Umum bocah. Nggih ta. Wong niku rak cedhak omah kula riyen. Nggih. Cah cilik kula ya isih cilik niku ya isih cilik dolan ning kalen. Nggih. Banjir. Dhek nganggo celana pendek kalih kaos sporot ro cakak niku. Gue guduke teng celana ngoten niku. Nggih. Anjlok teng kali keli. Apa ne? Bocah niku lho kula Bocah. tututi jerung. Angger kula candak nu ora keneng. Angger kula candak nu ora keneng. Heeh. Cek nu keneng tak cedak betul-betul. Alon, alon. Gontangan nek nyekel kan. Lah iki apa? Woi, aku ora. Oh sampean ki niate arep nulungi malah mentrong. Nggon apa? Gondres lah. Tuh. Kayak kenalan iki asmane sapa? Jenenge sapa, Nduk? Kula Ainun. Ainun. Daleme pundi? Kula Gunung Kidul. Pundi? Gunung Kidul pundi? Kula Tepus sih, Mbah. Tepus oh ya. Delok. Napa nih? Apa kuwi? Ngopo? Kok diendangi sikile? Kok biak sikil? Wis beda karo asline. Lah. Biasane nek Gunung Kidul ki Meletrek. ayu ke tungkake do meletrek ning niku ora. Lah iki Dereng sana. Oh, ora meletrek. Ya silongkas. saya kok Mbok sing apik, Mbah. Ainun saking Gunung Gunung Kidul Kidul. Tepus. Isih sekolah apa wis kuliah apa wis kerja? Ajeng kuliah sih, Mbah. Iya. Piye arep ngragati apa piye? Aja kuwatir. Kowe arep sekolah neng ndi utawa kuliah neng ndi? Omong karo Simbah. Engko tak omong karo bapakmu. Lah ngomong tok. Tak kira nek ajeng kragati. Heeh ya. Walah, Alah, wong arek nggo ragat urip dhewe dengap-dengap ana. aku ki Lah wong mikir. wingi ki tak elekke to. Sampeyan ki nek tanggapan sepi lah mbok ya golek objekan. Wes. Apa? Oh iki tak aku ki jane tarian roko wae. Ning atiku ya ora pati mantep jane. Lah napa? Aku ki jane ya wis nyambut gawe, Nduk. Nggih. Ditari ning pabrik. Nggih. Gaji iki sesasi 50 juta. Lah kene kok ora gelem? Lah ora gelem aku lane Lah. pabrik racun. Oh, ora sampean ki bagian apa? Bagian ngicipi. Ya mati. Megah. Ora apa-apa. 50 juta kuwi ora gaji ning asuransi kuwi iki. Lah 50 juta. Ora apa-apa man kena nggo pengalaman. Ah. Modal kok pengalaman. Ayo. Saora-orane ra iso. Oh, tau modar ngono to. Lah nek aku ki lunga neng ndi gek ngerti apa pengalaman tak ondrak karo sampean. Heeh. Lah nek timak ki apa ngandang neng ndi? Lah ya aku no. Lah kowe ngecake duit 50 juta. Lah aku sing duruki kok aneh. Aja sapa kok ngono. Gek kowe seneng ya nek aku wis ora eneng gek kowe ginjal-ginjal. Ora ngono. Wong aku ki setia kok. Setia adik kok. Kepiye benike ucul piye? Tak tutupane kok bunga Mbah Walu ya. Padake ketel ditutup. Ayo dulu nembeng. Ayo nembang. Wis ora apa-apa. Nembang selak kademen. Tak perane kene. Wes to kowe ora arep melu-melu. Ampun melu-melu to jenengan niku. Aku ki ora melu wong dijak kok ya. Sapa sing ngejak? Ora. Ayo nak. Ya, tembangnya apa, Mbak? Nggih. Tembangnya napa? Requesane Rengu napa, Mas? rengu kuwi mau wis di anu Nggih. nggo Mbak Niken wong kuwi sing request ki penggemare Mbak Niken. Oh, Iya, sawere ya wis ditransfer yang rekeningku. Ya, Saiki arep ngaturke apa? anu nduk rengu ki wis nggawa swara khas rengu dhewe dadi ora kena direngokke Ijoli. liyane. Rengu niku lak mangsaku sik kewan cilik nika to, Mbah. Kae jenenge tengu. Kae Oh, tengu. tengu.
Lah nek sereng musik niku sik Nek pundi? tengu kuwi padha karo tengik. Tengek iki Kok meteng tengek? tengek iki meteng singek. Wah, goblok. Aja ngono to, Mbah. Ora apa-apa lah, apa saru nek meteng gigene pari sekedhoke meteng bareng ra nek. Oh, iya, Dek. ngono. Ayo, Nduk, apa lagune? Apa tembange? Heeh. Nggih niki ngaturi ninggal katresnan nggih. Ninggal Oh, katresnan. oke. Oh iya. Nggih. Ninggal Katresnan kok ditinggal lho. Kaya bojoku lho ninggal arisan aja ninggal katresnan. Iya, ninggal katresnan. Ben dikendangke langgam sike. Oh iya. Buka rebab. Ngagem bawa mboten? Non? Ngagem bawa. Pengen ngagem bawa. Nek jane ora arep akon bawane gandeng sampean wis takon ya bawanono. Lah kula niku taren kok. Ora, nek takon ngembet bawa berarti ya kudu bawa, ngono lho, Dik. Oh ngoten. Dong ora to? Heeh. Ya ampun marah-marah ngoten niku. Sapa sing muring? Sapa Sampai niki kademen kok malah dimarah-marah. Mbok ya jangan marah-marah gitu toh, Kak. Kae iki ora nesu dasare ngono kae. Oh, dasar. Nek wong marah kuwi rak hawane panas to. Dadi ben perbawane panas ki ngangeti dekne. Nek arep tak rangkul rak ya ora mungkin to, Mbak. Nah, Kok rumasaku iki. rada maju Nduk. Nah. Ya, Kek. Karo tak tamatane engko nek eneng pakune nak. Tenang wae iki sing eneng omah ora ndek paketan kok iki. Tenang wong kono mati lampu kok. Bawane apa, Mbak? Napa? Dibawani apa? Dibawani Apa? niku lho. Sing kepiye? Sik diundur Oh iya iya cepet. Kula sinaune niku. Oh iya iya, ora apa-apa. Ora apa-apa aku nek kulino diundur nek dijokke ya malah kleru. Nggih. Engko men dilekke Mbah Waluya. Heeh, kok elek kan. Wis gek ora aja ngrungokke mbahmu kakung karo Mbah Putut. Yo. Iya. Yen diundur nglantur ngrasake ati Ngapa, Mbah? Koyoke kok dingklang jenengan. Ora ngopo-ngopo aku iki ya suarane apik, halus. Terus Ora ya kek terus, Nduk. Diundur ngrusakke ati nadyan mung sak polo. Moko polo ki ming cilik ae. heeh. Mike cerakno ben krasa, Mbak. Cerakno. Apa loro dobel? mboten. Tak ajar tenan. Wong tuwa tak ajar ora. Lah ngopo to? Wis ben nganggo utheke dhewe tak ngono. Walah wong Gunawani mik kowe kekleru. Kaya arep wong loro ora. Ayo, Mbak. Kademen, Mbak. Wedine niku nek dicepake iki ngregel iki krungu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku Engko kok nek ya gregeli gocekan Mbah Waluya, coba nganggo iki men serono. Nah. Engko nek men ora kleru niki nek kleru men ora krungu. Cik. Kuwi nek kuwi mike walien. Tapi kok kadang sepenak sing enten klawere ya. Oh, penak sing enek klawere ta. Pandani kok ngeyel. Kuwi bocah wis ngerti terangane. Ngerti apa? Ngerti klawer anak iki mau ndok. Sesuk tak klawerne kabeh. Mike. Ya. Ayo, Nduk. Wis ora sang ngrungokke klaweran. Ayo. Jebol mong ninggali. Sik. Sing ngegong wahing kok Ana wae kowe kok ndedak ya nyampar lho jubrake ora. kempul ki kepiye ta Zai iki. Aku malah dadi kelingan pas wayangan neng sawit kae, Cek. Ngopo? Gonge ngrubyuk kabeh kae. Iki jan dedaya tenan kok ngene iki Mbak Cange. Ngomong wae karo apa kuwi klakepan kowe kok ngrubyuke barang. Kayak ngetokke nek wong seni. Oh, apa ya? Wae kowe nganggo telu.
Wahenge disuwuk. Heeh, ya Mbak. Karo obah ngono kuwi bener karo obah. Aduh, Karo tenan Mas, Mbak. sumpah. Mboten ngapusin iki gregeli dengkule. Mboten napa-napa neh, engko tak gocekane. Becek. Ngono bek kok. Lah iya ya. Cimboke jek injuh. Ijo goceki teno, ki ora. Karo sikepen. Ampun Dina. Karo sikepen men ra kademen Ora, sih. menanget karo simbok. Lah nek ngeten iki sesek, Bu. Ora bae ya. Lho, ora bae. Tekan pundi wau? Tekan Magelang. Mat aja gandrengan nek kaya bongko. Lah Rek, ya. Ya. Cepol mong ninggali janji Mangga. satemah digawa lara Nah, Alah, di jebulane. garap kaya CSGK Mas. Net det tak det kilingin tak. Ayo. Kan kaya kendangane IP-ne Mbah Waloyo. Kok IP-ne Mbah Waloyo, Mbah Yono kae ra IP-mu to, Mbah? Iya. Oke, ya. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu Carana teci caran teci sing numpak ndara bae sing ngiring para mantri Kauno kang setya satu tak anteni nganti saelengmu para mantri Sampun nuwun. katur nggih. Matur Sampun, nuwun, Nduk. jenengan ngomong sampun katur nggih iki nyang sapa? Yang sapa ayo? Disebut jenenge. Ben go contoh sinden-sinden iki lho.
Biasane ping matur nuwun. Lah matur nuwun ning sapa? Ah kan ngono. Matur nuwun Mbah Waluya. Kalian Mbah Suhin. Mbah Suhin. Tapi dereng ketara nek Mbah. Ya, senengane wong. Ora ngono kuwi lho. Dereng ketera kok kon. Ya. Urung ketok kok wis bungkuk. Matur nuwun Mbak Ainun. Wis gek lenggah kemulan meneh. Iya. Heeh. Iki yo kemulan karepe wong rasa-rasane dhewe kok Ya men kowe yo nggawa kok ya. Lah yo mesake to ya aku ki peduli wong mau ngadeg nang kono kademen saiki lingguh ki yo kemulan ki men anget. ngono ta iya, mangga. Apa yoga-yoga rek do teng krembek. Wah nek ku yo aku teng krembek. Lah aku mau kaya wedhus mah. Niku gembujeng. Oh guyu to, kuwi ngece kok. Oh ngece. Karang guyu ngece karo guyu tenan iki beda. Ben. Oh, ana bedane to? Lah kuwi guyu Nek ngece ki kepiye contone? Gur. Nek guyu sing tenan sing nyenengke. Meneng wae ngerti-ngerti kepoyo-poyo. Kuwi wong guyu tenan. Masa. Ning anggere ning wong ngomong gek ping. Kuwi jenenge ngenyek. Ya ora, wong lakehane dhewe-dhewe kok. Iya. Iya. Ora lagean ya dasar iki ngenyek. Wih. Lah iki nek sing kaya ngene iki guyu apa ngene iki? Campur ngenyek karo maidu malah banget iki. Kowe menghujat nek kowe malah. Nggih, niki pun diaturke terus apa malih bocange. Kiwane Ainun ana Mbak Bella Almas. Bella Wuling. Mbak Bella sepote. Ego saknyatane konjang seret winangun. Selamat malam Mbak De Bella. Selamat malam Mas Dalang. Nggih. Sehat to Mbak? Alhamdulillah, sak Sehat? menika kademen. Waras to nih jenengan? Ya waras to ya. Aja nganti sehat ning ora waras. Waras. Heeh. Mulane tak salah kuwi mergone mejen. Heeh. Nganggo sing nganggo ayat. Oh, baterene entek, Mas. Oh. Oh, dicekel via urip. Oh, dadak kudu dicekel via sik. Ben Dasare tangane bocah iki anget tok. Kowe kulino nyekeli mikrofon kok. Ayo niku. Ya, Nduk, ngaturke Napa, Nduk? lelagon apa sing diaturke. Nggih. Ndongakno warga masyarakat dhisik, Mbak. Oh, ndungane ya kena. Jenengan sak kanca klebu aku rene iki disuwuni donga. Anjir. Lah ning donga kula niku napa mandi to? Weh mandi. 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 Lah kula ki banyak dosane. Sing penting donga mandi karepe ra karepe sing penting kuwi. Sing penting ndongake. Nggih, nderek ndedonga ugi memuji kagem warga masyarakat Rangean. Krangean nggih. Mugi-mugi Bapak Ibu sedanten tansah pinaringan sehat, bagas waras, panjang umur. Amin. Ya Amin. Rabbal alamin. Panene melimpah. Menika Amin. panen apa, Mas? Ana sing- Sayur, ana sing Sayur-sayuran nggih. buah dan lain sebagainya. Pokoknya oke. Mbako. Mbako. Mbako ya kalau mangsa sok panen 3 sasi pisan. Oh, nggih. Lah sok kecantol-can. Ayo, Apa kuwi mau? tembange caping gunung ben Caping gunung. Mbah Waloyo jula-juli kok ya ora. Heeh. Walian Slendro Mas Indra. Men dibawani
Mbak Bella mbok disuhin ben jenggleng. Nggih. Engko Mbah Waloyo Aku anggere jumbul mesti engko sikilku ketancepan pakune. Ora ya golek nggon sing ora ana pakune no. Oh iya. Wong kira ya nganggo mijiran. Tak resikane sik engko. Ya Mbak, saben bengi lup nyawa suarane halus to Mbah. Berarti ayak. Neneng niki ra digregeli jan ademe pol. Ora apa. Angger seadem kok garek ngemplok jare Mbah Waluyo. Sing dimplok napane, Bu? Makman wah. Oh, Maman. Ayo Him, jatahmu joget. Kok mah tebah-tebahi ngopo? Nyapu. Pak resiki engko nek bojoku anjlok men ora rekoso. Ora ngono. Aku bagian ngresiki Pak. Oke, engko tak jeloki. Ayo monggo. Sing dinjloki sapa? Sing diresiki kuwi. Heeh. Gek wis anjlok kok. Yo urung. Tang. Ya. Diresiki kene. Ya. Ayo. Ayo jumbul. Apa kowe sing jumbul apa aku? Pengguru. Oh ya aku tak menang. Kaos lampu. Karmong karo Mongkaro janur kuning. matur nuwun ya Mbah. Pas kaya aku wis dibayarke bakmi. Sapa sing bayar? Jenengan kok. Niki? Heeh. Ya Bajekno aku ya tumben aku ya ngono. mulakno to, jatahku kurang. Terangane kok nggo ngebosi iki to? Lah ya aku ya ora njaluk wong kono dhewe karepe engko nek Gayamu. engko nek seneni bojomu lho Mbah aku ya wis ngono. Alah. Dek napa niku? Dek malam Senin wingi kok aku Mbak Mi karo Mbah Waloyo kuwi. Nembo karo Mbah Waloyo karo wong wedok kok rambute semene iki disemir rambute. Ora ngono ta. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Kowe kita goleke pengentreng-entreng. Kok goleke pengantin? Kok pengendeng-endeng? Takono to karo panjenengane Ki Dalam Ngapa? Mas Dalan. Heeh. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Heeh. Donga pamuji saka ibu kuwi luwih mandi. Lah nek ibune akeh wis saya mandi. Oh ngono to. Dadi sampean karep golek ibu pirang-pirang ngono. Men iso ndongani anak-anak kuwi kok lemu ora apa-apa. Nganti kaya sih kuagang. Lah ngapa? Lah ora. Lho iki. Ngapa? Iki lho rungokno ta. Ora. Ngono ki ora kudu. Kok ora kudu nyatane kelakon ngono kok. Lho, sing penting ki guyub rukun wis gak bawa ndok rasa ngurus radio rusak. Weh, nek wadine kewiyak rak ya kaya ngono to. Masalah rumah tangga lho. Ora Niku rumah. pisan. Niki nak dalang sing dijajakke. Lah kanca-kanca wingi, ayo kok jajakke yo. Aku len jajake Mas Yusuf ki mergo aku ndek utang 200. Ngawur kuwi lho. Cek aku ki jajake entek 75. Ya ora kok jajake utang ya utang ngono kok piye. Lho kuwi. Ah, anggap. Senengane kok diwulke. Anggepe kok terus dipadhak. Ayo nduk. Getonku ora kok. Utang. Jebolane nyuwarake yang nganggo teknis. Lah iya no. Ora gur kaya aku waton mangap ya, Pak. Lah ya ora lah iki tenan. Delok to, nduk kene rada nduk bilah. Pripun? Iki ki le mangome sithik. Heeh. Suarane Lantang.
Lah nek aku Ayo kuwi. Niku lek mengon niku nggih kedah ngangge ukuran. Lah iya. Dadi ora asal mengono to, Nduk. Tergantung mic yang dihadapi itu seperti Ah. apa. Seberapa ngono ta, Mbak? Lah nek bojoku ki latihan bawa nggawa meteran lho, Nduk. Ora ngono salah Pak Demo. Pokoke nek latihan bawa sing penting mangapa sing seru ngono meneh. Mangap ora nyuwara mah. Pokoke paling ombo kuwi Tolong 2 nyari. senti, nek Oh. pas nada dhuwur ming 2 senti. Mulane bojoku kuwi latihan sindek iki nggo meteran ning dinding. Ya. Ya sejarah kowe. Nanana. Pacita sarmi Wis pindho wirak mari. Peng telu mari banget. Wis garing nek sing telu. Ademe kok ngene kok panas. Ya, sik men dijenggleng arek kepiye wis sing jenggleng. Nganggo kenong le jenggleng. Ya. Tre. Wah. Apik. Apik. Tujune karo merempe ya pas didodhoki. Ayo, kulino aku ki ya kok karo merempe pas. Lek dodok kempol. Lah iya. Panjenengan sok ngenong. Ah iya. Nanti kaya iso. Monggo aku nek ngenong iki adil lho, ora ono sing gedhe, ora ono sing cilik. Panas udan. panas udan Udan panas. udan panas aling-aling Munggah. tapi gunung Ya. Jula-juli. Mangan roti ora keturutan, tuku krepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengking. Pokoke konco yo ngono kuwi. Ha iya. Ngirit. Ngono kuwi lak nasibku dhewe. Ajar-ajarane sapa tuh? Kok rumah saku tabuhane kok ya apal temen ta ya? Lah entukmu wingi nang Kediri kae apa? Heeh. Ya. Awan-awan kok mangan roti warga krange ana suke rezeki. Amin. Sugeng dalu para pamirsa. Hingga wonten ing dalu menika. Monggo sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sang bekal. Nek kene pasti ana panen sayur, mergo tanahe mesti subur, mergo biyen ala padha nandur, yen wis panen dinggo sana sedulur. Iki ngono lah wayangan
Gusti murih rahayu putra wayah apa meneh anak utu dulur kabeh padha seneng ora perlu padha pate gremen apa piye Mas padha ayo kerja bakti lan bareng-bareng wiwit biyen mulo dina Jumat dari dina paling mulya piyayi kakung umat muslim diwajibno salat Jumat ayo bareng ditindakno Petani kene sukses kabeh kok ya. Sukses. apa-apa kene iki mesti akeh panen pari lenggawa mule lak kudu hati-hati sebab iku ngono lak dianggep bosi pari iku ngono paringane Gusti Yen kene panen tomat kabeh lak padha nikmat yen kesel mesti istirahat panene oke diedol iso bermanfaat tenan. ora nganggo iringan saiki coba ya ora apik lho yo apik Umpamane panen kacang panene akeh mongko pirang-pirang nek didol duwite iso sak ambyang dinggo nyumbang uga dinggo nyaur utang oh iya bener nek panen panen sebut Waduh ora nang mana kok enek ora yoga ki sok panen oh sebut lah kejaba nek wiyaga iki panen sebut mula nek numpak motor nekat mestine padha ngebut dielekke mesti ora katut akhire tiba ora sirahe benjol mula aja dodo ngeyel iki aku yang mesake karo sing nyiter kae kok lha pripun kayak iki numpak motor nggawa kendang jaipong digendrong monggo sepion ki ora kanggo lah ngopo lah ora iso diingetke lagi sepion iki ora enak kali-kali kan kendang nggih monggo iki kok ndak pengisa Natian wadon Natyan wadon deng syarat ngeten mulon Inu mane banyu
ki arep entek ki tempone dibiyanterke Heeh. rock rock hardcore. Ya. Yo, pengedrame men siap-siap. Yo, syukur bi. Yo. Syukur bisa nyawa orang desa Rak dipindho to. Nggih, matur nuwun. Nyang sapa? Nah, matur nuwun kagem sedaya warga masyarakat Krangean. Krangean ingkang sampun kersa Cegawungan. cegah wungon nggih. Ya pancen iki gawene ujube warga masyarakat ya cetha cegah wungon kabeh. Nggih, sami Tirakatan. iuran kudu sami menikmati. Betul. Ayo don Pun dinikmati Mbak Bella ya Maksudnya wayangane lho. Ora Mas. ngono. Nek nak wayangan sindene Mbak Bella ya. Ya, monggo Mbak. Ya. Iki rumah saku bocah iki sing dadi manten wingi kae ya. Wingi to. Heeh, ra ingin kita wajahe. Udah aku jagong wingi to. Kae Sumini ya udu iki ya. Ini nggih ngeten iki ya. Mejane miring. Aku jagong iki diseneni bojoku. Lah ngopo? Nyumbang Nggih. nang wong ewu sangoni 150. Heeh. Ning nek cara aku sing jeneng nyumbangne wong ewu kuwi nganggo taktik teori sing apik. Wong Kepiye? jagung nganggo teori taktik tuk. Nek wong-wong iki ra do njujuk ning nggon kotak sumbangan ki lebokke bleng. Lah nggih no. Heeh. Nek aku yo njujuk prasmanan sik. Lah pripun? Ya ndelok lawuhe. Senengane kok ndelok lawuh. Aku sangoni 150 kon nyumbang 150 lho nek ngoseng-ngoseng kulit mlinjo kok 150 lah tak longi 100 tak lebokke 50. Oh iya. Senengane kok Kuwi ngono kuwi. Ora kena. Setuk do ngono kuwi nek anu jago. Aja do gelem. Wah, sesuk nek Acarane jenengan bawa mewah aku tetep ngono kuwi. Ora aku sesuk mendor tak tukoke sego padang kon aku. Oh iya. Kok sego Ya, monggo. Lagune napa? Malih. Sego padang mah ming 15.000 sak. Lah mulane kuwi. Sego padang ki ra nggo lawuh lho. Lah apa? Nah segane kak padang to. Iya lucu. Ra. Ya, kiwane Mbak. Monggo. Mbak Niken Rajek Wesi. Wah, jan. Kok rajek wesi pripun ta, Nak? Engko kon guyu aku wis. Heeh, ya. Iki mau sing pamundutan renguk. Rengu. Kok Mbak Niken kuwi bintang iklan Sensoden, Mbak. Oh. Ya, Mbak. Ngateka, Mbak. Sopo ate apa, Mak? Angliak numpak prau layar. Iki no minggu ke pariwisata. Alon traune wis mangan. Ya Jogja ayu pinalan ora cemut-cemut karo mesem goyo ngilangake rasa lumrasu ade jamil majapo wis sore sekali lagi piting kelompok ngatan ame-ame. Rayo gane becetali wae. pisan meneh Sesuk-esuk kumaten yang bergawe. hop Blut. iya Kok Mbak Bluk ki asli daleme Magelang cah iki. Cah iki entuk Nggih, bojo ngeten niku. Magelang. Lah kuwi lho mirip ra. Nggih. Oh, ra padha.
Mirip wajahe ning ukurane beda. Ukuran apa? Ukuran apa? Ukuran badan. Ukuran gelungane ya to, Nduk. Oh iya iki cilik ukuran gelungane. Nek kira tok mlotrok. Ora do kuwi sing Rada dirembuk melorot. sing dirembuk iki jane ora kuwi. Ning aku ya meneng wae. Apa tambah jenengane lho? Arep ngerti iki ya ora tak duduh-duduh. Ya, lagune minangkane pamundutan war piye? Rengu. Pamundutanipun saking Pak sinten? Pak Suratno adine Pak Pardi. Nggih. Adiknya Pak Rayine Pak Pardi. Kang Rayi. wonten Jakarta nggih. Nggih, Bekasi. Makasih. Rayine Pak Pardi ora Raine, Rayi. Rayinipun adike ngoten to? Adiknya Pak Pardi ngono wae. Berarti mboten rupanya Pak Pardi ngoten lho. Oh, diurak tak? Diurak. Oh. Anggepe karo wong tuwa kok kaya ngono ora. Nggih. Lagi mboten napa-napa. Rupanya, warnanya, rupane, warnane meh padha to. Jawa iki beda Oke, toh? artine. Karena Indonesia ya ora rupanya ora apa-apa lah nek Jawa ya. Lah ngene iki nggih kula Indonesia, Pak. Oh ya wis Indonesia. Tak kira nek ngrupamu ngono mau ya. ora apa-apa. Rupa-rupa warnanya. Nah, Ngono ku iya. ora saruna lek. Ora. Nek Jawa ki ujut-ujut. Oh nggih, niki kula ugi ngaturaken matur suwun. Kagem sinten? Kagem Pak Joko Santoso menika tebih-tebih saking Kebumen, Pak Dalang. Mirsani bot-bote mirsani Mas Lah Yusuf. lenggah pundi? Ugi menika pun ngirim kagem rencang-rencang sinden. Napa niku, Mbak? Makanan dong. Makanan? Iya dong. Yo, Pak, kok dadak dikirim nganti kaya ora tau mangan. Yo ki Makanan khas. saking tondo tresnane Oh, kanggo nggih. kanca-kanca Ansor Laras. Tegese Pak Joko iki peduli, sindan-sindanan Ansor Laras ki duk seneng poso. Kita kene panganan mah. Ngono kuwi. Jane ora poso. Ketoke ora ngono kuwi, cocoke iki ora ngono kuwi. Ning laire ngono kuwi. Gak yo. Dibawani, Mbak. Heeh. Memanise merak ati Mbok jajal sesuk sindan-sindani pisan-pisan ra nganggo bros kaya Desuhin kae kepiye? lah iki Nyon ngapunten janipun kula menika sampun dipun tumbasaken kalian semah kula. Joko Sembung iki. Nggih. Heeh. Ning ngangger dipasang Nggih. niku kok nggonjit. Lah dudukane iki ora pas. nek nggonjet iku berarti kurang tengah. Lah iya anggere tirenek iki sing ngene beda ya, Lek. Heeh. Yo, ora piye. Kok iyo ki lho. Aku ngundang aku lek aku yo ngundang kowe yo ngono. Wong bojo kok senengane cok Nah iki ngen ngedoh-ngedoh. kula pas lho. Pas nek kayak plek, Boten miring. Coba lho. kae tilikno. plek nek kayak wis Pas, ora Mbak. buncit malah kowe malah wah jan pas. Kok iso bentuk ngono ya? Apane? Brose to? Sekarang bros larang kok ya. Iso semeleh. Iso bergetar lho Mbah iki. Heeh kuwi lho. Lah boro-boro kok kula niku ajeng ditumbaske larang to, Dik. Dik. Lah. Lah wong mari mati blonjo sedina 10.000. Arak blonjo aku nukokke beras. Kuwi klambi iki minta kok kilon kok kuwi. Iki sekilo 35. Bral Lampi ya. napa kok kilon iki? Lho kaine iki kilon. Ya kuwi jare iki ming rombengan kuwi ning apik kuwi malah batik tulis lho kuwi. Sing nulis wis suwe banget. Ya. Monggo. Pacaane terpra saja kandas luas wiragane. Rina wengi. Mosok rina wengi? Apa udu? Ora apa-apa nek selo kuwi. Rina wengi mung
montang-manting montang manting tan cemek nak iki sok pikiran iki sok anu membahayakan tenan iki ketiga. Nah ngono selametno nanti malah lo ya Bu. Wah Pak Pardi le guyu marem tenan cah. Seneng banget Seneng banget Nek Mbak ne kan sing maju kok lo yang guyu nganti. Engko anggere delewer ngono. Tak goceki sikile. Ketok ana tendensi. Hati-hati lho neng HP-ne nyimpen fotomu lho Mbak Dek. Nanti nggih napa? Nggih napa Pak? Tinggo gugah nek esuk. Nek esuk tangine dadak nganggo foto. Lah iya. Nggo wallpaper. Kayak mesti terus niken. Oh, niken. Kayak HP-ne diwalik. Apa to bojoku nek ngono iki? Mbak Cange. Pripun? Apa to bojoku? Lho iki aku iki nek yo membelani wiyaga iki to sing nyimpen fotone niken iki to. Lho iki juara deh. Alah padune sampean iki yo nutup-nutupi keadaanmu dhewe. Lah piye? Wong tulisane Kamijo kok sing suarane wong wedok. Lah bojone Kamijo yae santai ae tak belani. Bojone Kamijo yae yo Mbah yo bojone Kamijo ngono. Ora ding yo wong wedok tenan. Jenengan iki dibelani kok malah. Ora, aku bloko suta wae wong wedok. Lah wong ora kae ora sapa-sapa. Ora sapa-sapa piye? Nek ora sapa-sapa ki nek telepon ki nang ngarepku, ora kok nang kamar mandi. Kowe krungu ta yo nan? Ah gene krungu. Adek kok dadak kok nyedak. Lah nek kok sampean dadak mlayu. Delik. Ya ora ndelik nang kamar mandi kok. Omah-omah nek umur semene iki lucu-lucune nggih. Lah kayak anggap umur sepiro. Karo sing umur semene iki Pak Pardi kae siap kae. Oh, wis siap dimaru. Tenan nyimpen fotomu kae. Di dakek nggon folder khusus kok pose bagus ngono. Sen. Waduh, lho kok malah karo gogroke barang-barang. Nano. Sing mau ki jenang ngono Mau mau ramunine ora jenak mau. Nano. Kang masih rada wong Sambung. Padha kok ki pulu sukune Gus karo Mbung ki padha. Lah iya. Toyokan bener aku. Oh Mbak Via pengen maju ya ben ngancane. Heeh. Yo berdua. Pengen kok Dek. Monggo Mbak Via. Ayo. Muni aku ngono kuwi kok maju maju Mas Mbak. jawe lap aku kok ora dikon maju to. Ora dikon apa dalange sengetro aku ngono. Maju ora ming back wae. Heeh. Bek napa to, Mbak? Back. Ora back ning plek, Mbah. Yo. Ayo, Mbak. Yo. Nano. Mbak Via napa kula? Kok yo ben digongke si anu kuwi. Sik aja medhun men digoke sik. Ora, maksud iki dhek sing ngegongke ngono. Oh iya. Jong gendeng ora to, Mbah? Iya. Aja medhun sik, aja medhun. Udah. Ya wis pas suarane ngono kuwi nek dhek. Jan. Teladan iki. Ayo Mbak Via. Gampang teman ambe beda Yo. Ngopo ngono ki lho. Kowe ra ndek lara napas to. Aku ki ngewangi ben le ambekan ki lancar. Nek ngerti aku ora rasa. Yo. Sajake. Ya. Kula napa niki? Panjenengan riyen. Kok ndak kaya wong telepon nek dhek. Lah ngopo? Ayo Mbak. Sajake kapan renmu
kaya ngenteni kumandanging selalanggeng datine rantang-ranting danyati jejewe wekasan kontrak ngantri Ya Mbah Walo ya. Apa? Jenengan wis dipenging ngudut karo Pak Dokter. Ya ngeyel ae lho. Aku udut ya ora tak entekke kok. Lah iya apa kon kobong dalane tempe lho ora. Mulane kuwi. Lah ngopo nek udut? Lah iya kesehatan ki dijaga jenengan ki. Oh, sok tahu. Wah. usia lho Mbak Usia lho dipedulikan wong akeh kok. Biyen dek bayi ya ora ngerokok. Nah ya dek bayi. ayo Wis men dotokno wae. Lah ngopo? Nek wong tuane nyeyel dasare. Nggih to. Nggih. Ojo Iya. omongi marai watuk, Lah marai. nggih. Alah, sing ngomong sapa nek ngerokok marai watuk. Gene bayi tanku 3 sasi ora ngerokok watuke kekel. Nek wong ngeyel ya kok Ngeyel tenan kok. engko tak rut no. Mbuh kae. Jolke mawon nek ngengkel ngoten niku. Wis dijolke malah balekke neh aku. Aku wis tau Oke dijual. cacatane ana kuwi. Oke lecet-lecet. Upamane arep dienggo korban kena ya gedhe sisih. Sikile Napa nggih Bu? Apa? Kok gede sisik lho? Sik, tak urus kuwi, Dik. Lha niku malah seni lho gede sisik. niku rak lem mlaku pincang to. Dadi sikile niku gedhe cilik ngoten. Karepmu. Lho kuwi. Karepmu dukuwi aku ngerti wae. Ning ora usah dilairke ning ngarepe piye Lah kok ngerti? Ngerti nek gedhe cilik. Lho kowe kuwi sing ngerti. Malah sampean ki lem mlaku rada deok. Kabeh iki ora ngerti malah tok umumke iki lho. Lah aku sing duwe kaya lek. Lah mulane kuwi Woyo Ayo. dienggo rahasia wong loro wae. Duk, jenengan ki do joget to, Mbah, karo. Lah wis ana ginjak-ginjek ngono kok. Weh, neng cerake Mbak Niken karo Mbak Via ngono. Gak ndak keslenget jejak-jejak. Oh, rumangsane Ora rokok. nyelenget ya. Oh iya, ayo. Lah. Tlatah Pasundan.
Ki penonton ning YouTube di sapa Mbak? Jumlahe 1,9 ribu meh 2.000. Alhamdulillah. Ya ora pati akeh ning iki penonton asli dudu penonton tukon. Alhamdulillah. Nggih, selamat malam. Ingkang selamat. mirsani Kayak Pak wonten YouTube. Pak Basuki mirsani. Apa ya? Heeh. Basuki. Udu bapakmu lho. Pak Basuki mirsani, Oke, Pak Hendro, Pak Indra, nggih. Pak- Semoga sehat selalu. Pak Yatno Pak mirsani. Yatno, tenan ora kowe? Ya mbok yo nyerempet mesti ya nek sing jenenge kuwi. Sapa wae Mbak Waluya sing nonton sampean. Teman-teman saudara-saudara, adik Mbak Yu, yang Jakarta, Semarang, Surabaya, Salatiga, Solo dan Surabaya malih. Mas Heru, Mas Pri, Mas Agus, Mas Yanto, Mas Dedi, Mas Pri dan Mas Nana. Gak aku. Lho, Gak aku no. urung rampung iki. Oh iya. Wah, Oh kan banget, Dik. mentu kan kamu. Lah kur tak awur mbok menawane sing nyenggol. Gur padha karo aku mah. Nggih mresani wonten dalem menika Bapak Pendeta Dwi Wahyu ngaturaken Nggih. dalu. Oh Pak Pendeta Wahyu to. Nggih. Ugi Bapak Nggih. Bapak Pucung. Bapak Gono ingkang wonten Semarang. Terus Pak Heru ingkang wonten Semanugi. Nggih. Sugeng mresani sedaya. Karo Pak Yatman sing mapane ning Siulaulo. Siolaulo, mana itu? Mesti rak ya nek sing jenenge Pak Yatman. YouTube itu ada Mas Army XL, ada Mbak Ira, ada Mas Anggit, Makti, Mas Eko. Bu Sri Wonosobo, nggih. Maria Mercedes yang ada di Spanyol ya, monggo. Spanyol. Spanyol ki ngendi? Bu Sri Temanggung, Bu Sri. Luar negeri, Mbah. Uduh. Lah, separuh le nyolong. Dumeh wingi Spanyol menange kok terus ngono lho jenengan. Wah, aku iki tenan kok. Bal-balan iki kenapa kok si Messi ki pinter bal-balan iki? Lah ngapa? Ya saking juara no biyen dari kecil itu terlatih. Iso ngubur iki. Pengalaman. Soalnya ngaku kathok. Lah kok? Ora kathokan kaya iso bal-balan paling gumun terus. Aku ora teliti. Mergo le pinter ki mergo nang kolore. Lah kok iso? Lah nek upamane nggo kathok ora nang kolore, Oh, ora iso ngegolke no, Lek. oh iya. Bojoku ki Malah gampang arek ngegolke iki nek ngono. Apa ya? aku tak takon aku. Apa bedane manten anyar karo pemain sepak bola? Apa aku? Nek manten anyar ki sing kok resepsek ki mau. Uduh. Nek pemain sepak bola ya dadi Piala Dunia wingi kae. Ora. Lah ngopo? Nek pemain sepak bola nglebokke jul akeh rangkul-rangkulan. Selebrasi. Manten anyar. Manten anyar. Nek pemain sepak bola iki rungokno to. Pemain Pemain sepak sepak bola. bola yang nglebokke gol. Gol. Akeh rangkulan. Selebrasi. Nek manten anyar. Manten anyar. Lah ini tak ijabke malu sing resepsi. Lah iya nek bar gol kae. Nek manten anyar iki Ngegolke apa ora? ngegolke apa ora? Wah, lah karepe. Aku ki kur ngomong ke ngono kok. Heeh. Yo. Ya, di dangdutke. Iya. Matur suwun, Bu. Matur suwun. Nggih. Canggih. Matur nuwun. Heeh. Dik, kae Mbak Yoga kon maju ke padak Norway iki ora padha nyonyok. Aneh-aneh wae. Ya. Ayo Mbak, Mbak. ngadeka Mbak. Iya. Monggo monggo Mbak Yoga. Majen ngembang. Mbak Yoga ngembang. Maju sibluk. Ayo beda to. Jejerno. Jejerno. Heeh. Padha kok. Saka lambe-lambene Beda ya, Bu. Ukurane beda. Kok ukuran? Adep ora ono ga? ah. Lho dhuwur iki. Ya bener kok. Sing Niku diukur lak iki. rada mumbul. Sing diukur iki udu kuwine. Gantine. Ora sah di. Wajah iki mirip kok iki. Ngono Wes, wayang kok padake
Ngono iki wayang iki lambang kerukunan, Lah iya. lambang kesopanan, lambang Contone pundi? ketertiban. Contone apa? Lho, limbuk. Ngapa? Karo Janaka ki turu sak kotak pirang-pirang bengi, ora masalah. Oh. Apa iya? Heeh ta. Dursasana turu karo Sembadra ning kotak pirang-pirang bengi, ora masalah. Mergane ngopo kok ora masalah iki? Kan ditumpuk miring. Nek orang ngene terus piye? Lah nek ngadeg kan coklek. Arepmu nek ngono kuwi. Ora wae aku ngerti karepmu. Ya syukur, monggo. Enggak, Dik Yoga. Tembange kesayangan, Mbak. Awan sih. Karyane Pak Bagong Darmono. Heeh. Kuwi sinden ora akeh omong ki ya iki. Ora akeh omong Tak wis dibayar. Ya mula Eman-eman. Oh. Wah. Oh, kuwi Malah curhat lho. Lah sami kali kesaksian. Kesaksian niku ya arang-arang ngomongne angge sekaline ngomong clekit. Semut apa piye? Wah enggak cekit. Iya. Mangga. Heeh, ya. Allah sekablas neteso cendol dawet. Kang Mas kesayangan kaya ngene rasane ati iki suwe ra krungu pawatemu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani di DM dhewe aku rambalesi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi Allah sekablas neteso cendol dawet. aku ra ngebis ati kumis sering rasane apa wis ana kapini kamangkaku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Mas jagadan tresnaku kaya ngene tak mesrake ning pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang tenan Hei hei ha ha. Mas So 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 ya. ayang ngene rasane ati iki Ho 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 ho. suwe ra krungu pawartemu Bingung. bingung rasane nandang itu Kang Mas sing tak tresnani DM dhewe aku rambalesi apa sliramu wis lali janji suci ganti kamu wingi Allah sekablas neteso cendol dawet. Aduh, Sang. aku ra ngemis ning atiku miris sering rasane apa wis ana kapini kamangka aku isih sayang tresnaku ora
sampun nggih. Sampun. Mbak Bluk. Heeh, lah yo Bluk ki kowe kuwi kok matur nuwun Mbak Bluk. Heeh. Kembaranku. Heeh, wis padha. Jan semeleh kepadaku. Nggih. Nek Bluk iki klambine ireng. Nek kae nganggo kulit. Kaya betah adem. Ki ora kelamben iki. Ki ora kelamben. Mbok sesuk jajal ngene iki, Mbak. Sinden-sinden iki, sinden-sinden iki jajal ngene iki ngono lho, Mas. Nggih kuwi diklambeni genti ngono. Heeh, cara-cara mbiyen. Terus do bongkol. Nggih, bagaipun Nggih. sampun pun sendikani sedaya pamundutan. Matur nuwun, Mbah. Sedaya iki lakone kudu kecandak. Nggih. Wis jam 1, monggo kene engko bubare meh padang. Oh ngaten. Nggih. Mula yahene penonton rong pati akeh sing akeh ku nek wis bar subuhan kae, Mbah. Oh, nggih mangke kula tak wangsul mriki. Nggih. Namun nderek ndedonga Mbak Cange. Matur nuwun, Mbah. Mugi-mugi warga ing Rangean tansah pinaringan guyub rukun, Amin. bagas waras, Amin. kalih sambi kala kebak nugroho. Allahumma. Matur nuwun. Numpak Amin. pesawat medune Banten menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Semantun ugi kula badhe nyekar maca pat dandang gula menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Sami-sami. Aku arep ngono ndak bola-bali. Nggih, monggo. Matur nuwun. Ya, Mak. Ayo. Ki sebo sithik, Nduk. Ya. Entuk WA nyuwun lagune ngayang-ngayang. Wis suwe ora metu ngket. Oh ya engko nek gara-gara. Ya, Mak. Diaturke. Sapa kuwi sing WA? Garwane Pak Parjo titipan saka sing nduk nobar nang omah. Oh ya. Ya yo tak dherekake. Kirim pati kasih jangan lupa. Oh ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para pepundhen dalang saknuswantor Al-Fatihah. Amin. Panipalwaka sikeng geni guna dahana lena ong ong Trining rana kaya lena jatha weda nala agni utawaka oye kalatu uninga oye kalatu uninga ayo lon-lonan derekno mamakmu iki nduk ayo mak